Sapa wonge? Sapa wonge ora kepranan marang Jeng Sultan Agung Anyokrokusumo. Lagi sare wae katon sigit. Cahyaning parsuryani katon manter. Apa meneh? Oh. Yen wis busana ngagem kepraboning Narendra. Oh. Atiku runtuh. Atiku saiki klakon rinegem dening pasmontarmu kang gedhe wibawane. Pantes banget lamun ingkang sinuwun Sultan Agung iki wayah dalem Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloka. Iya putra dalem ingkang sinuwun Anyokrawati. Sinuwun Jeng Sultan Agung. Sapa wonge kuat nyawang. Pasuryan kok kaya ngono. Titik sawarnanya sikit dasarat pinadara ditaya kekeprawireng sinuyutan kawulanya sapa bisa ngembarana Nurakaya Sultan Agung tatanana ingkang padha punten dalem sewu. Kula ingkang marak sinuwun. Oh, kok dingandika Kanjeng Ratu? Punten dalem sewu. Jeng Sultan, lepat nyun sih pangapunten dalem. Wah, kaget kula Kanjeng Ratu. Mergi mboten nginten menawi jengandika badhe rawuh. Kok kadingaren sanget. Kula mboten nimbali Kanjeng Ratu rawuh. Lajeng kagungan perlu menapa Kanjeng Ratu? Kula ngertos sampeyan dalem mesti kejot ing penggalih. Kula marak mboten katimbalan menika. Mila sepisan malih. Rumentahing sih pangapunten dalem kula suwun sinuwun. Kok aneh sanget. Sakleresipun boten aneh sinuwun. Boten aneh menawi kula marak boten katimbalan menika. Dipun anggep boten aneh menika kenging kemawon. Ning kasunyatanipun menika beda kalian adat so kalimranipun Kanjeng Jeng Sultan. Matur bares kemawon. Sarening sampun dangu manah kula mboten saged kula ampah. Mila kula lajeng kumawani marak menika sinuwun.
Manah kula temlawung sinuwun. Dangu mboten nampi sih katresnan dalem. Oh. Ngaten to. Punten dalem sewu. Injih. Menapa penggalih dalem boten kados kula sinuwun. Mengkaing kula seminggu kemawon boten katimbalan ngersa dalem, manah kula gumregut. Kumedah kedah marak kepengin lelados sampeyan dalem. Jalaran kula tresna sangat sampeyan dalem sinuwun. Kanjeng Ratu menika kesangeten. Kula lan panjenengan pepanggihan menika rak dereng wonten 3 dinten sepriki. Nanging sak menika kok sampun marak malih. Lho Kanjeng Ratu menika rak kados pundi to? Kados pundi? Mbok sampun kados ngaten menika kok malah njenengan jual jawil kados ngaten. Lah wong namung dipun jawil garwa dalem kemawon kok sinuwun. Mestinipun rak injih mboten menapa-menapa to? Sampun to, sampun kados ngaten Kanjeng Ratu. Jenah kok sampeyan dalem gregetaken sanget lho. Waduh. Ingkang gregetaken menika menapanipun. Kok menapanipun? Lah injih menikanipun kok. Waduh. Waduh menika dados pundi to Kanjeng Ratu? Sampun to. Sampeyan dalem menika mesti kekataan lewa lho. Gregeten tak jiwit meneh aku nek mangkel engko. Waduh. Ben. Sampun to Kanjeng Ratu, sampun. Jenah kok mangkelke. Jenah sampeyan dalem menika kok ya kados pundi to? Sampeyan dalem menika bodoni menapa dos pundi? Kanjeng Ratu, dos pundi? menawi jengandika lan kula kados mekaten mriku rak saru. Saru dipun dulu Kanjeng Ratu. Saya aneh malih sampeyan dalem menika, Jeng Sultan. Menika rak mboten wonten ingkang sumeret ta? Mboten wonten ingkang semeret menika. Nanging manah rak inggih isin. Isin tos pundi? Kados mekaten menika pakartinipun larinen ingkang sawekerem dhateng asmara. Monggo Kanjeng Ratu menika rak garwa kula. Inggih. Mongko kula menika ugi narendra ing Mataram. Ratu kae diciwel ngene iki rak ya kena. Monggo. Monggo Jeng Sultan, kula aturi males. Waduh. Waduh. Sakit menika sakit Kanjeng Ratu. Sakit. Ayah, jane ya ora ming gerah. Malih menapa dos pundi? Waduh. Waduh sampun to. Sampun. Sampun Kanjeng Ratu sampun. Sinuwun. Mbok Injiya. Mbok Injiya sampeyan dalem menika welas dhateng kula. Kula aturi uninga. Yen manah kula sampun adreng sanget kepengin nampi sih katresnan dalem. Nggih. Nggih, Jeng Sultan. Nggih. Kula dipun paringi nggih. Kanjeng Ratu Kidul. Tos pundi? Kula pundhut supados jengandika imut. Imut. Jengandika rawuh lan pepanggihan kalian kula menika dereng dangu. Sawet 3 dinten kepengker. Sakmenika sampun kangen malih kok. Kula pundhut ingkang ageng pangapunten jengandika. Menawi kula kepeksa mboten saged ngleksanani Kanjeng Ratu. Sampeyan dalem wentala priksa kung akange aning manah kula. Oh, sinuwun, sinuwun. Menika dereng wancinipun Kanjeng Ratu. Kok dereng wancinipun? Kula saweg nyawijeken pikiran lan manah. Jalaran prihatosan. Prihatos. Menapa? Jeng Sultan ingkang dipun prihatosaken. Menapa Jeng Sultan? Mesthenipun kula mboten susah ngendika. Jengandika kedah sampun uninga. Menawi sak mangki Mataram saweg liniputaning mendung Kanjeng Ratu. Kula dereng cetha dhateng ngendika dalem menika. Lho, kok aneh? Kok aneh Kanjeng Ratu? Aneh menawi panjenengan dereng uninga ribet ing sapsinandang negari saha kawula Mataram. Mila wau kula ngendika yen saweg prihatos. Jalaran saya
ngang saking panguwasing landi anggenipun badhe nggelar panguwaos wonten ing tanah Jawi menika. Kanjeng Ratu, kados pundi? Senadyan sekayut ing bab lampah dagang. Landi nedha pambiyantunipun tiyang Jawi. Nanging kasunyatanipun sak menika malah saya nekat anggenipun badhe nguwasani tanah Jawi. Menika Kanjeng Ratu ingkang temen-temen damel prihatos ing manahku. Lajeng kersa dalem kados pundi? Kersa dalem sakmenika lajeng kados pundi? Menawi kula mboten menggalih wiwit sakmenika. Inggih. Kados pundi caranipun anggenipun ngikis badhe mekaring panguwasing landi menika? Kula kuwatos menawi benjing anak putih ingkang badhe nandhang kapitunan ageng. Mila Kanjeng Ratu, kula kedah tumuli tumindak kasep sekedhik mesti badhe mbilaeni. Dados yen mekaten genahipun kula marak menika lajeng namung badhe wangsul nglenthung. Boten badhe kaparingan menapa-menapa. Inggih mekaten to, Jeng Sultan? Namung dereng kemawon Kanjeng Ratu. Awit sawetawis menika kula kedah nyingkur perkawis menika langkung rumiyin. Penggalih kula kedah manunggal rumiyin kangge ngrampungaken ribeting negari lan kawula. Monggo Kanjeng Ratu. Sak menika malah sampun wonten sawetawis bupati lan prabot dusun ingkang kapilut tembung manisipun landi. Sak temah lajeng purun memengsan kaliyan kula. Semanten sinuwun. Boten ketang kados pundi. Marak kula menika lajeng boten kecelik. Inggih, Jeng Sultan. Ageng pangapunten jingandika kemawon kula pundhut Kanjeng Ratu. Kula kepeksa sangat dereng saged minangkani. Nanging boten dangu malih menawi anggen kula manengku puja ing ngersanipun pangeran ingkang maha suci sampun kasembadan mesti kula leksanani. Sampun kuatos Kanjeng Ratu. Cilaka yen ngono. Inggih to sinuwun. Kula lajeng nyuwun pamit kemawon. Menawi wonten klentu kula, mugi sampeyan dalem paring sih pangapunten dalem. Inggih Kanjeng Ratu, ndereken sugeng. Lilah dalem. dangu raka rayi rawuhipun gasami rambukan kene sami nyambut kados pundi kawontenan ika
Jawa layu Watan langkung amung salah Wong kowe iki ya urip kok. urip piye Wong sing arep maturke aku kok rebutan ngono ya. rebutan kaya Aku ora wis ngadung to. heeh Nek aku ki aku ora sing arep nembang to. oh Aku kok pamer. lah ya jenenge gotong royong aku ngono Kok sing iso nyuwara ki meng kowe apa? saiki aja ngantek suwa pikire coba di jiwa ki nek pengen bengong ya gak bengong Ora wis kagol aku. wong kok kagolan Arang swara ya apik aku to. ayo coba saiki nek pancen apik engko tak kaceki trimbangane kanca-kancamu ngono Nah, aku ki nek muni nganggo wektu kok. Heh Nek muni ki wektu golek wektu sing apik. Padahal cengengesan. padha wae karo manuk wae nek manggung nganggo wektu Siki dina sing tertentu aku nek nembang ora mung waton. jiwa ki apike nek pas geblake mbahne Kok keblake mbane. mundur lali karo ya kewajiban caos ta Ah iya nek kok ya nuju prana lho kok iso bareng ngono lho. kira wis rada sauntara to awake dhewe wong telu ki arang-arang caos iso bareng ngene iki ndilalah Monggo iki dina ki rak kerakan sen to kok. lho lah ya wong gilirane dhewe-dhewe ming kabin ujan tak ngono to Ya Kang Pardi ki rada maju kene kok le. aku ki arep takon sang ngudit ora kok Lho, wah jan wis. perlu ning aku ki aja nganti engko ana dijaluki ngono lho Oh, iya. wis nek mung do buta udut gelo aku ki wis komplit mbako kertas wur gelo mbakone mongko ya tanja tenan langu serak gateli piye ngono Iki do butuh sehat kok butuh kraka. Lho, ngono. wah piye Wong ki ra mbaya sing rada mletek sithik ngono lho. wong caos ki mesine nganggo cegalek kok belum kepiye Cegalek ki nek liyane udut ngapa to? Ngombe wedang. Udut kok dipengpengke. ya njaluk mangkok angin Rokok larang e. Nek kowe arep butuh awakmu rusak ya uduta terus. Kaya manut aku. sambung karo rembuke di jiwa kuwi. Iya. Iki lene jenenge awake dhewe caos, ya saiki rasa ngrembug bab udut supaya le caos ya slamet bener. Nah. Gaweane apik, awake dhewe aja ngantek do ngantuk. Ya. Ora aja nganti didukani. Saiki apike iki ngene wae. Apa? Omong-omongan sing tanpa kendhat ngono. Lho. Ngomong ning sing ngemu teges dadi awake dhewe iki aja nganti ya to. Supaya ora diambah wong ala. Awake dhewe abdine piyayi ngono dadi ora mengkon. Menika Jeng Pangeran bekelipun Pardi, bekelipun jiwa, bekelipun prapta menika anggere kempal mesti gayeng. Sampun komplit nika. Wah. Iya keresan menika. Wah, gelo lah ya iki mula demben toh. Piye? Ayo mau aku rak ya gelo lek kowe aja do maido aku rak entas diutus Kanjeng Sultan Iya. nimbali Ndara Patih karo Ndara Pangeran iki. Oh, sing lho lah iya. sing ngaturi kula niku sampeyan to. Lho, Sing tenggen kula niku sampeyan to. Jeng ning kula ya nang mundi dawuhipun Kanjeng Sultan. Lah, rak mboten ketemu kula to sampeyan niku. Lho. Samane ngaturi kula niku njur mangwelingke sinten. Sesuk malih nek diutus kira ya sing cetha. Niku jan mboten pinangke penjan to Kanjeng Pangeran. Ora ketemu aku jare. Piye to kok? Lho, apa dudu abdi Pangeran kok kalemban ya? Lho, lah wong dudu aku kok. Monggo engko gak kelaru Pangeran Darpa malah dia. Aneh-aneh wae. Nek ya Ndara Pangeran wong senengane sok rekane iki aku kuwi wedi ta. Kowe dalan wong Jawa pinanggih. Pinanggih dhewe karo Ndara Pangeran Rangga Kedawan kuwi kok dadi Kok Rangga Kedawan? sinten? Kanjeng Pangeran Rangga Kadiwan. Lah, ngoten. Kuwi pancen
bekele prapta iki murang susul kok. Boten menika ngaten. Panjenengan sekalian menika tampi dawuh menawi menika mangke pisowanan wontening bangsal pengupit. Loh. Kok wonten bangsal pangupit dos pundi to? Menika dawuh dalem kok. Bangsal pengapit. Pengapit. Pengupit iki kepiye? Bangsal pengapit Kanjeng Pangeran. Nggih matur ki sing cetha. Oh, lha niki Matur kok teng blewer karo-karuan. Kowe iki kan dadak wong wis cetha bangsal pengapit wong apalamu ki apit asor unggul ya. Ora nggon totoan. Kuwi pancen wong siji iki beda kok prapta iki. Jos pundi. Lah wong pisowane kok tok sambungi karo perkara oleh madu jago. Yen ngaten monggo Kanjeng Pangeran. Monggo iki ra, Mas. Sowanipun Radi Majeng kemawon reki. Nun nggih Kanjeng Pangeran. Menawi pangintenipun Reki Anapatih kados pundi menika? Bab Dawuh menapa? timbalan dalem supados kula lan panjenengan iki ngabiyanto. Rekaos anggen kula nginten-inten Jeng Pangeran Rangga. Nggih. Jalaran mestinipun dinten menika suwanan ageng nanging malah dipun suwak. Lah menapa panjenengan dalem boten mundhut prisa dumateng utusan dalem ingkang suwan wonten ngarsa dalem menika? Mboten Reki Anapatih. Terus kula mangertos menawi pisowanan ageng dipun suwak menika iki sareng pinahih kalian bekal-bekal ing sami jagi menika wae. Nggih. Malah kula menika iki gumun. Diringi katimbalan namung kula lan panjenengan. Nggih. Perkawisipun lajeng perkawis menapa kinten-kinten. Lagi kek wonten sambetipun kalian anggenipun ngersa dalem badhe ngluruk wonten ing Betawi menika. Nggih, kula piyambak nggih. Mandheg mangu raos kula. Kersa sampeyan dalem menika lajeng kados pundi? Dawuh sampeyan dalem kula lan panjenengan dalem Kanjeng Pangeran
kadhawan sowan. Inggih. Mongko kula gadah penganggep yen pisawanan menika pisawanan ageng mila kula matur ngrekaos anggen kula nginten-inten menika ngaten Kanjeng. Inggih. Menapa Rekyana Patih sampun mireng pawartosipun Baureksa ingkang luruk wonten ing Jakarta menika. Sebab menawi sampun mireng, mbok menawi mireng pawartosipun perkawis Baureksa lajeng nimbali kula lan panjenengan dipun dawuhi ngrembak perkawis menika. Nyuwun pangapunten Jeng Pangeran. Inggih. Kula kok malah dereng nampi laburan menapa-menapa. Inggih. Mila leres ngersa dalem. Inggih. Menawi perkawisipun landi ingkang mapan wonten tanah Jawi menika mboten ninggal dipun singkiraken, mangke ingkang kapitunan anak putinipun awakipun piyambak. Menika leres. Rekyana Patih Mila ngersa dalem sampun miyos. Wis suwe sowanmu Singoranu, Jadi sampun. Slamet kuwi Rangga Kajiwan. Pangestu dalem sinuwun. Sugeng pangabekti kula kunjuk. Nedha nrimo. Kowe ngunjukake pangabekti. Singoranu, kula pisuwanan dina iki ndak suwak. Jalaran ana rembug wigati banget. Kang mung arep ndak rembug karo kowe lan Rangga Kajiwan. Dadi apa kowe wis nampa pelapurane Baureksa perkara Demang Wujil Singoranu? lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Dumugi sak mangke dereng sih. Punten dalem sewu sinuwun. Lajeng perkawisipun Demang Wujil menika kados pundi sinuwun? Singoranu lan kowe Rangga. Inggih. Ndadekno weruhmu menawa Baureksa wis tekan Pekalongan. Sawetara prajurit sing dikanthi Reksa Dirja wis tekan ing Jakarta. Nanging Demang Wujil kang manggon oning Batang tetelo wis ndelikke londo 5. Malah sing loro wis diirit wonge Demang Wujil ngitan lakune. Dadi Miturut unjuk pelapurane ngabdi dalem sandi, londo loro iku nedya nyedhaki Mentaram. Sak perlu arep mbujuk sawetara Demang lan bekel abdi dalem Mentaram. Iki kang ndadekake priyatining penggalihku Singoranu. Lajeng dawuh timbalan dalem kados pundi sih? Singoranu, Bu, dawuh timbalanku sebaran prajurit oning tepis wiringing Mataram rapetono penjaganing tapel wates. sendika Lan kowe Rangga Kajiwan niki kula sinuwun. temonono temenggung penamping. Dawuhna supaya abdi dalem prajurit sandi disebar golek sisik melik lumubening londo iku. Dadi sendika. lepat nyuwun sih pangapunten dalem sih. Ana apa Singoranu? Menapa sampeyan dalem supi? Menawi abdi dalem tumenggung penamping sampun ngrumpiyini lampah dhateng Jakarta. Oh iya. Iya. Emut aku saiki. Yen ngono temonono wae temenggung Suralana Rangga. Lan inggih sendika sinuwun. Nanging sak temenipun kula radi sangga runggi dhateng tumenggung Suralana menika sinuwun. Lho niki sinuwun. Leres unjuk atur pun putra dalem Pangeran Rangga Kajiwan niku. Jalaran sajakipun abdi dalem tumenggung Suralana ugi sampun kapikut dening
Panglembukipun kumpeni. Titikan kula awit saking pangandikanipun ingkang asring kula pireng sinuwun. Singoranu Kula lan kowe Rangga. Niki kula sinuwun. Dawuh timbalanku rampungna dhewe wae perkara iki. Rangketen Suralana. Sendika pangestu dalem kula suwun sinuwun. Iya. Nyangoni Basati. ampun sinuwun. Monggo. Ati sampean niku mboten perlu mandhep mangu. Mboten perlu digagas sing marai sedih wonten ngati. Wong karepe londo niku rak ampun genah to. Mingajeng gawe pintere bangsane dhewe. Njur napa malih sing dipikir Kang Demang? Sing marai atiku mangu-mangu. Njur tak rasake nganti tandes tenan ki nyatane awake dhewe saiki njur mungsuhan karo Njeng Sultan Agung. Kuwi nek arep ngerti nyi. Lah ping terus mungsuhan kalih Njeng Sultan Agung pun kok marai sedih. Njeng Sultan Agung niku rak ming dereng dong mawon to. Dereng dong nek londo ngejawa niku mingajeng mbiyantu bangsane dhewe murih kepenake. Bisa uga nggih wonten abdi daleme sing aja-aja mboten sakmestine. Mangke nek empun ngertos rak nggih terus gelem rukunan kalih londo kaya awake dhewe niki ta? Mongko kowe iki ya ngerti. Nyi. Iki sing yo marai deg-degan atiku iki ya kowe ya ngerti. Ora. Napa malih? Terus napa malih? Sampeyan niku kok le kebangetan jirae. Tuane Hendrik sing saiki wis nang kene kuwi. Kuwi nek nganti keweruhan wong sing ora seneng karo awake dhewe. Njur diunjukake Njeng Sultan Agung. Apa awake dhewe ku ora bakal dihukum mati wis ta coba. Hukume mesti mati. Nani. Ora hancur buktekno wae. Kandhanik ora. Napa niki? Tenapa kok do gemeder sadak? Niku tuan. Niku sinten? Nyai Demang. Kang Demang niku tesih wedi. Wedi kalih Njeng Sultan Agung merga nek ngewangi londo lan nek konangan lendelekake sampean mesti dihukum mati. Wose Kang Demang niku tesih mangu-mangu
le ajeng rukunan kalih londo. Mboten perlu wedi. Mboten perlu wedi. Mboten perlu wedi pripun? Mboten perlu wedi pripun, Tuan? Asing ajeng cilaka niku kula, Cek. Kok mboten kenging wedi pripun? Londo niku sing ngejawa akeh. Sing teka mriki pancen sekula. Ning wonten napa-napa kula iso nekake londo ewon cacahe. Sultan Agung niku rak ming dereng ngerti nek londo niku akeh, tur gamane nggih werna-werna akeh. Pun to. Pun cekae nek pun ngerti Sultan Agung mesti wedi. Ning ngoten, Tuan. Kula niki njur terus pripun? Pun. Mboten isin kalih bangsa kula. Nek kula sesambungan kalih londo. Ning kula niki nggih isin kalih awak kula dhewe. Oh alah nyi. Kowe iki maune piye? Piye? Kok dadi nyaguhi? Karo Tuan Hendrik iki piye? Piye kowe? Sampeyan niku rasa werna-werna. Kula melu-melu nglebokake londo mriki niku nggih mung kanggo kepenake sampeyan barang. Sampeyan niku kok mpun kebuangeten le bodho, le jireh. Bener sampeyan Nyai Demang. Pak Demang Wujil, sampeyan pikir sing dawa nggih. Nek sampeyan melu Sultan Agung, sakjeke sampeyan melarat lan bodho. Mergo sing dipikir sing Sultan Agung niku rak ming awake dhewe. Niku rak rumangsa sampeyan. Tuan Hendrik. Kanjeng Sultan Agung niku sing dipenggalih mboten ming kangge anak turun sakniki. Nggih kangge tembe wingking napa, Tuane? Oh, kula dosa gedhe. Kula dosa gedhe lho niki, Tuane. Sing kandha dosa niku sinten? Rak ming kowe to? Ngendi ana wong urip golek kepenak, uripe kok dosa? Ngendi ana? Sampeyan kena dilingke mboten, Pak Demang. Kula tekan riki niki rak dadi utusane londo. Bojo sampeyan gelem nampa kula ten riki niki tegese mbiyantu londo. Mula nek sampeyan wani kalih bojo sampeyan tegese wani kalih londo. Kula dosa, kula wedi Tuane. Kula dosa tenan. Kula wedi kalih bangsa kula dhewe kula nggih isin. Kula mboten purun, kula ora gelem. Kula ajeng minggat saking mriki mawon. Kula ajeng nyuwun pamit. Demang Wujil. Meneng. Bisa meneng mboten? Mandek. Mboten kuna kula kandhani sampeyan niki apa? Waduh. Ampun dipasani kula Niki genah prajurit saking Mataram tekan iki. Bela kucurane. Go Pak Demang. Mlajar mawon. Mboten. Kula mboten ajeng mlayu. Kula mboten rika nek ajeng lunga. Ajeng mlayu. Moh, kula ora mlayu. Go, Nyai Demang. Mlajar mawon kali kula. Go. Lah iki Demange Wujil. Waduh. Ayo dicekel wae Demange iki. Ayo Di. Endi si Hendrik? Hendrik sampun mlajar. Hendrik pun mlajar. Iya, mesti kok delikake. Ayo ngaku wae. Kok keke ngendi saiki sik munyuk Hendrik? Nggih, mangke riyen nggih. Mbok kula dipun pejahi kula purun. Kula mboten matur dura saestu. Den menggung tangkil, kula niki mboten matur dura.
estu niku. Malah niki lekesah niki kali simah kula. Lekesah kali simah kula. Kok ora karo kowe, kok malah karo bojomu? Ayo, ngaku ae terus terang. Ora ngandel aku. Kula aturi menggalih nggih. Kula aturi menggalih. Ayo, aja waton ngomong temangi. Ayo. Tutuke. Kula aturi menggalih. Ayo, nang ndi? Waduh. Ayo. Nyon pangapunten. Waduh. Mangke riyen. Mangke menawi wonten niki nggih. Manggledhahi. Nek wonten pun kula mang pejahi pun. Pun saestu kula gak pejahono kula nderek nek wonten. Wes cukup ngon. Aja ngapusi lho. Apike kondo. Apa nane? Nggih. Tuan Hendrik niku pun mlajar. Wonten pundi le mlajar, kula mboten ngertos. Amalah akeh sae niku kalih simah kula. Niku saestu. Wes, kok bulan baleni omongmu wae, malah karo bojomu ora karo kowe. Nggih, ngeten nggih. Ngeten jalaran sak temenipun niku kula niku mboten setuju nek Hendrik wonten iki. Nah, kula mboten remen kalih Landi niku anjur sulaya kula dijak mlayu mboten ngrunjuk deknen mlayu. Iya. Mengono wae alasan, alasan to. Waduh, nek mboten pitados pun monggo ning nggih nyatane ngoten niku. Wes cukup ngon. Cukup. Saiki dicekel wae demang iki. Rangket digawa menyang Mataram. Sendiko. Ayo, digawa menyang Mataram. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Kula sowan ngirit sowanipun abdi dalem tumenggung tangkil. Ndak keparengke maju. Sendika, menggung tangkil? Kula sampean pun dikeparengake maju, mula terus munjuk kemawon. Sendika. Sinuwun. Keparenga kula unjuk pelaburan. Saderengipun nyuwun sih pangapunten dalem. Iya. Ngemban dawuh dalem kula angsal damel. Demang Ucil sampun kula rangket. Nanging Landi ingkang nama Hendrik miturut pengakenipun Demang Ucil sampun mlajar. Malah sesarengan kalian Nyai Demang mila nyuwun rumentahing pangapunten dalem Hendrik dereng kecepeng sing. Nedha nrimo kuwi kelakon ngrangkit Demang Ucil. Dawuh timbalanku Demang Ucil aja dipiloro. Lebokno pakunjaran luwih dhisik. Sedika. Singoran Kula titip reksanen Demang Ucil. sendika. Tangkil kula tututono payune Hendrik nganti kecekel. Sendika dawuh dalem. Kepareng sinuwun. Iya, ingsun pangestoni. Lilah dalem sinuwun.
Jengandika Kanjeng Ratu. Inggih sinuwun. Kula ingkang marak wonten dalem sewu. Badhe kagungan kersa menapa malih jengandika marak Kanjeng Ratu, Kanjeng Ratu. Mbok sampun kados ngaten menika to sinuwun. Penggalih dalem menika. Kok inggih kesangeten sanget sampeyan dalem menika. Dipun kangeni garwanipun teka malah tangguh. Kula sampun ngendika Wulawati. Wekdal menika kula saweg prihatos. Nanging jengandika kok malah nggodha terus, menika kados pundi to kersanipun? Kula menika garwa dalem lho sinuwun. Leres. Leres. Nanging ingkang sampun-sampun mboten kados ngaten menika ingkang jengandika tindakaken Kanjeng Ratu. Kula marak menika sampun kula rencangi wirangisin. Amargi kedah-kedahipun nuruti manah kapang sinuwun. Nanging ingkang dipun kangeni dereng purun Kanjeng Ratu. Loh. Ngaten to sakmenika sampeyan dalem dhateng kula. Sepisan malih kula emutaken. Kula menika garwa dalem ingkang gadah panguwaos lho sinuwun. Oh. Jengandika badhe nindakaken panguwasa, monggo kula ladosi. Kula mboten ajrih. Kula gumun. Kula gumun Kanjeng Ratu. Dereng nate Kanjeng Ratu kados mengaten menika dhateng kula Kanjeng Ratu. Terus pundi to? Ngerti aku saiki. Loh, ngerti aku. Loh. Menika kados pundi? Menika kados pundi? Teko Kanjeng Ratu Kidul kembar. Kanjeng Sultan, boten perlu kejot lan gumun. Punten dalem sewu sinuwun. Menawi Ratu Kidul menika wonten kalih, tegesipun mesti wonten ingkang palsu. Oh, mulakno. Ratu Kidul palsu. Ngapa? Sampun cetha to sinuwun sakmenika. Cetha menawi Ratu Kidul menika palsu sinuwun. Duh, lakon kaya ngene. Kok kowe bisa ngarani aku Ratu Kidul palsu? Oh, tambuh kowe. Sebab kowe ndak undang Ratu Kidul palsu semaur. Sing palsu kowe, dudu aku. Ratu Kidul palsu. Apa? Aja kokean wuwus kowe. Kok sengguh aku ora ngerti. Sapa kowe sak benere? Sak karepmu leh momong. Terus arep apa kowe, hah? Arep apa? Wani tenan kowe marang aku. Arep apa kowe? Oh, rasakno kowe. Rasakno. Gesang Kanjeng Ratu. Kula nyuwun gesang Kanjeng Ratu. Oh, nyuwun gesang sambat to kowe. Aduh. Wes. Saiki sambat-sambat kaya ngono kowe Ratu. Hah? Wis ngrumangsani kowe? Perkara nyuwun gesang mesti ndak uripi. Nanging mbok Rara Kidul, kados pundi Kanjeng Ratu? Kok dadi kowe wanuh-wani malih rupa
banjur marak ana ing ngersane Kanjeng Sultan Agung, ha? Apa mbok kira aku ora ngerti? Heeh. Oh. Dados menika pepatih jingandika Mbok Roro Kidul Kanjeng Ratu. Punten dalem sewu sinuwun. Kula babar pisan mboten nglegewa. Wah, tiyang sampean dalem menika menawi kula manah ngaten punten dalem sewu lho injih. Lha niki mboten titen sinuwun. Janipun anggenipun titen menika nggih sampun titen. Ning tiyang Mbok Roro Kidul anggenipun rewo-rewo nyandang menganggi inggih angel dipun titeni. Namung tujunipun Kanjeng Ratu. Dos pundi punten dalem sewu mangke rumiyin. Kula menika dados garwa dalem rak sampun dangu. Sampun sawetawis. Kenging menapa sampeyan dalem ngagem titikan kok namung pengageman, kok namung tata lair menika kados pundi sinuwun? Inggih. Kula mangsanipun kula pancen kawon waskita kalan Kanjeng Ratu. Injih sampun. Ngaten kemawon injih Jeng Sultan. Kula ingkang nyuwunaken lumunturing sih pangapunten dalem dhateng kalepatanipun Mbok Roro Kidul menika sinuwun. Nanging dangu-dangu kula gikraos mila wonten bentenipun sanget kalian jingandika Kanjeng Ratu. Injih mesti kemawon to sinuwun. Hati yang injih palsu kok badhe sami menika kados pundi. Mbok Roro, Kula wangsulana pitakonku iki. punten dalem sewu. Kula sakleresipun ugi kepengin ngladosi Kanjeng Sultan Agung. Ora kena. Kaya mengkono iku jenenge nungkak krama, Mbok Roro, ngerti? Injih. Sedaya lepat kula nyuwun sih pangapunten dalem. Mekaten ugi ing ngersa dalem Kanjeng Sultan. Kula nyuwun rumentahing sih pangapunten dalem. Ya wis, ora dadi ngopo. Matur aja kok pindho. Nuwun inggih. Mbok Roro Kidul, Kula gek ndang tumulya bali. sendika ngestakaken dawuh. Monggo Kanjeng Ratu. Monggo manjing ing Prabayeksa Kanjeng Ratu. Monggo sinuwun.